وذريته وذريته ولهذا المصنف في كتاب مصنف القلوب Syekh Abdul Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa fi futuhiyat hadillah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu khalifah di masa terakhir Bani Umayyah, termasuk yang memerintahkan pembukuan hadis kurang lebih 300 tahun setelah meninggalnya Nabi. Itu Umar bin Abdul Aziz punya ide agar hadis-hadis Nabi dikumpulkan dan dibukukan. Kalau Umar bin Khattab yang punya ide untuk penulisan Al-Quran. Jadi itu Umar bin Khattab baru Umar bin Abdul Aziz. Khabari kana iku yajma'u ngumpulake sapa Umar kulalailatin ing dalem saben bengi al-fuqaha ing ulama fikih. Ulama-ulama yang ahli fikih setiap malam dikumpulkan. Fayatadzakarun nulis saling mengingatkan sapa fuqaha al-mauta ing mati wal qiyamata lan kiamat wal akhirata lan akhirat. Ora sing rembug politik, ora sing rembug negara, tapi mereka dikumpulkan untuk diajak berembuk tentang kematian. Bagaimana persiapannya, bagaimana agar matinya husnul khotimah. Rumayakunu nuliono sapa Umar iku hatta ka'anna baina aidi, sehingga kaya-kaya setuhune iku ing dalem antarane fuqaha apa janayatan janayah, sampai seakan-akan mereka sedang takziah, sampai seakan-akan mereka sedang menunggu mati. Orang wong guyu, orang wong cekakaan, anane wong sedih. Wa qalalan dawuh sapa Ibrahim, Syekh Ibrahim, orang Nabi Ibrahim ini orang baik. Atainiu sayani mutawi perkara loro iku kota amat karune apa sayani ani sandil insun ladata dunia ing kenikmatan dunia. Apa itu? Zikrul mauti, yo eling mati. Wal wukufu lan kandhet atau posisi tegak baina yadayillahi ing dalem ngarsane Allah. Maksudnya posisi sholat. Jadi ketika saya mengingat mati dan posisi saya sedang sholat, dunia ini seakan tidak ada nikmatnya. Wakola
lan ngucap sapa Ka'bun man utawi sapa wonge iku arafa kenal sapa man al mauta ing mati hanat mongko dadi ino to asor alaihi ing atase man apa maso ibu dunia piro-piro musibah dunia wa humumiha lan kesusahan dunia wong menak eling mati malah ilang susah. Kenapa mati jauh lebih susah? Jadi nah gue susah bayangno malah ngene-ngene aku loro urip timbang tonggoku mati. Ngene-ngene kere aku isih urip. Timbang tonggoku sugih yo mati. Ora di mobil ora apa-apa. Motor-motor isih duwe. Tonggoku di mobil apik tapi mati. Ya percuma. Kalau dibandingkan dengan mati, semua nikmat itu gak ada gunanya. Bujuku elek-elek pokok, ireng promos yobek. Yang penting aku cek duit, buju urip. Tonggoku duwe bojo ayu mati juga. Pokoknya dibandingin mati ini akhirnya kula jenengan sedaya metu syukure. Wa qala lan ucap sapa mutarifun. Pak mutarif nama orang itu. Roa itu ningali sapa ingsun fima ing dalem impen ya ro kang ngimpi sapa anaking wong kang turu kana ilang kaya setuhune wong kang ngucap iku ya kulo ngucap sapa qail fi wasti masjidil Basrati ing dalem tengah-tengah masjid Basra. Basra itu nama kota di Irak. Koto'ah mutus apa dikrul mauti eling pati kulu bel khaifina ing pira-pira atine wong kang padha wedi kabeh. Maksud wedi Gusti Allah ora wedi maksud wedi gedhu diambil macane ora. Fawahi karena demi Allah maka orang ningali sapa sira ing khaifin illal walihina kejaba wong kang padha susah kabeh. Ngapalalan ngucap sapa as-asu imam as-as kunaon sapa kita iku nadhuru lebu sapa kita al hasani ing atase Syekh Hasan. Fa inna ma huwa karena angin pestine utawi Hasan iku yang nutur sapa Hasan anaro ing neraka wa amrul akhirati lan urusan akhirat wa lan nutur sapa Hasan al-mauta ing kematian. Syekh As-As wis seneng dolan ngene Syekh Hasan. Mergo nek dolan rono kuwi sing diomongke ora dunya. Sing diomongke ora kekuasaan. Sing diomongke ora kesuksesan di dunia. Tapi urusan neraka, urusan akhirat. Kadang kula dene perlu nyedaki wong-wong sing ngoten iki. Ben semangat ben golek dunya. Ben iso tentu. Nah, sampeyan ketemu kok wong-wong sing seneng dunya, sampeyan dolani terus ya sampeyan kepengin
ketularan dari kedunya. Wa qala kan ngucap sapa Sofia ku Nyai Sofia radhiyallahu anha, inna imro'atan setuhune wong wedok iku istakat wadul sapa imro'ah ila Aisyah maring Aisyah radhiyallahu anha. Kosawata qalbiha ing atose atine imro'ah. Aisyah atiku atos. Aku salah tenan disalahke kok. Nah, aku ki kudu tenan tapi ditambah ilmu yo ora trimo. Wong atine atos niku biasa tidak mau menerima nasihat orang lain. Wong atine atos punika rumangsa luwih pinter, wis ora butuh ngrungokke ngilmune wong liya. Dan itu kadang malah menyerang banyak kiai. Orang ngandel we delok pengajian. Sing ngomong dhewe biasane malah kiai. Pengunjung datekke mubaleke kiai-kiai do cerita karepe rumangsa kiai wis ora butuh tambah ilmu. Kuwi yo kadang dadekke atos. Ya ngoten niku kok menawa sampeyan sing ora kiai ngaji ngomong dhewe tambah saru. Wong sing kiai dicap atos ati niku. Ngoten niku. Mergo kiai iki kelino sing ngaji geleme dirungokke. Kon rumokke ora gelem. Niku kiai sing atos atine. Kiai geleme khotbah. Nak khotbah suwi setengah jam ora rambut. Tapi nak wong ya khotbah itu. Niku yo kiai sing atos atine. Kadang yo nggih undang ustaz ngono iki wis rumangsane wis hebat wegah rungokke wong liya. Dan itu dengan bisa hati, karena orang itu mulai bodoh ketika dia sudah merasa pintar. Ketika orang merasa dirinya pintar, saat itulah dia menjadi orang yang paling bodoh. Tapi ketika orang sepintar apapun dia merasa saya ini masih kurang, maka dia akan selalu menambah ilmunya. Dengan rumangsane kula niku pinter ya boten, kula niku nggih bodoh. Isi ana tambahan ilmu sak pirang pirang. Ilmu sing kula pelajari niku ora entek-entek. Ilmu tafsir kadang kita pun kula tuku kok berbuka. Ilmu kitab-kitab fikih kadang pun numpuk teng lemari. Sasi pisan mboten kober buka. Niku sampeyan dengan orang yang lemari itu. Ibu mergo harus dengan ilmu. Tapi niku kadang kesempatan untuk mutolaah tidak ada. Dan itu mulai dengan ngomong jadi santri waktu meja akeh entek-entek waktu mugemi ngaji. Mangke jenengan anggo bojo duwe anak di galian waktu kanggo ngaji saya ora ana kesempatan. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala nuli ngucap sapa Aisyah, akhiri ngakeh-ngakeh no sapa sira zikrul mauti ing eling pati. Nek atimu ora pengen atos ini ngomati. Pinter kaya apa kuwi nek kowe mati ora ana gunane. Sugih kedua ya apa nek kowe mati ya wis percuma. Makanya kon zikrul mauti. Yakin
saking kata rokok. Yarku mongko dadi lemes. Nah, yakin munggah. Nah, rokok niku nganggo yak, kalih bengkong munggah. Nah, niki rokok. Yarku mongko bakal dadi lemes. Apa kalbuki ati ira. Ditopen iki wong wedok mau. Fa'ala nuli lakoni sapa imro'ah sing rumangsa atine atos mau. Farok nuli dadi lemes to lembut apa kalbuha atine imro'ah. Fahala Ojin Fajaat nuli tumeka meneh sapa imro'ah tasburu hale syukur matur nuwun sapa imro'ah Aisyah radhiyallahu anha titik wa kana ono sapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam iku ida dukiro ing dalem nalika den tutur apa al-mautu kematian indah wedal sandinge Nabi Musa yakuru jawab ini ora kudu maju yakuru mongko netes apa jildu kulite Musa Isa apane daman gedhe. Nah bisa punika nak diceritani soal kematian yang bercucuran itu bukan keringat tapi darah. Jadi pori-porinya keluar darahnya saking begini. Nah kalau jenengan sedaya wong tadi wong mati wis iso cengengesan kok. Nabi Isa boten iling mati sing metu boten kemringet air tapi kemringete darah. Bahkan alan Allah Daud Nabi Daud iku ila dukiro ing dalem nalikane ditutur apa almatu kematian wal kiamat lan kiamat yakti mongko nangis sapa Daud hatta tankhali'a sing wis ucul apa ausalu pira-pira ros-rosane Daud. Nabi Daud itu ketika ingat mati seakan pergelangan dan ros-rosan tubuh itu pada lepas semua, lemes berarti. Zakaro nuli dalem nalikane ngeling-eling sapa Nabi Daud ar-rahmata ing kasih sayange Allah rojaat monggo bali meneh ilaihi maring Daud apa nafsuhu jiwane Nabi Daud eling mati kaya-kaya nglempuruk pergelangan tangan kaki kaya-kaya juncul. Tapi nak eling-eling Gusti Allah penuh kasih sayang baru balik lagi. Persis kaya kula jenengan sedaya selalu ingat kasih sayangnya Allah atau eling mati. Wa qala Musa al-Hasan Sayyid Hasan maroka itu ora tau ningali sapa ingsun antilan ing wong kang cerdas khotu kelawan babar blas illa asobu kejaba menani ingsun hu ing akil
minal mauti saking kematian hadaron krono are wedi alaihi ing atase mau hazinan hale wong kang susah. Orang-orang yang cerdas itu ketika ingat mati mereka pasti takut dan susah. Wa qala tasawwu ma'atil azizi libadil ulama iman sebagai ulama mi tuturano sira ni ing ingsun saking kata wa'alu fakola nuli ucap sapa ba'dul ulama anta utawi sira iku awalu khalifatin kawitane khalifah kamu tuh kang mati sapa sira aku boyo dikandani ngono kok. Kandani apa yo sing kira-kira penting apa. Ulama yang muni angka awal khalifatin kamu tuh. Kowe ku khalifah sing pertama kali mati. Malah ngono. Ora wong saiki mesti nesu dilek ngono. Kala ngucap sapa Umar bin Abdul Aziz zid nambahano sira ne ing ingsun meneh aku kandhane meneh ana saiki dikandhani mati yo kelepat lunga ana Umar bin Abdul Aziz marora zid jada nambah meneh tambahi kala mutasobat rukana laisa ora ono min abaika iku saking pira-pira bapak ira sapa ahadun wong suwiji ila adam tumeka nabi Adam illa la kejaba ngicipi sapa ahadun al-mauta ing kematian wa jaat lan temen wis teka apa tau batukan apa tau batuka pergantian itu seluruh kakek moyangmu datuk-datukmu sampai Nabi Adam tidak satu orang pun yang tidak mati dan saat ini kamu sudah saatnya untuk diganti. Karena diganti berarti apa? Ya mati. Pergantian raja itu kan kalau mati, kecuali kalau pergantian presiden ya. Indonesia 5 tahun sekali. Kalau raja ya seumur hidup. Nah kok wajah pergantian, oh ya berarti semeh wajah mati. Ketika jadi memang mati nunggu dia, wes ngamuk mesti, ora terima. Bismillahirrahmanirrahim. Fabaka nuri nangis sopo Umar lidalika karena are menggono naubatu saatnya musim berganti. Wa kanalan ono sapa Arabi ibnu Haitamin iku kot hafaro temen wis ngeduk sapa Rabi kobrun ing kuburan fidarihi ing dalam jero omahe Rabi bin Haitam malah antik meneh ijin urip tak wis gawe kedukan kuburan ning jero omahe sisan ya mungkin tak dijajar-jajar jujur ora
tapi ora terus mati ora. Tapi sendiri ruangan ning omah. Fakana nuli ana sapa Robi iku yanaku. Turu sapa Robi. Fihi ing dalem kufra. Fihi ing dalem kubur. Gawe tedukan kuburan ning omah nak bengi gawe turu. Nak kowe mesti wedi ya. Apa meneh karo kuburan. Wong turune ndone grendho ora wani. Apa meneh kok turune grendho ni. Masjid jalan biyen iki gawe grendho. Kuwi anggere barono wong mati, cah-cah meneh berawani turu masjid. Cilane kula niku yo umur-umur MI sampai MTS yo turune ning masjid. Tapi yo nek ana wong bar mati ngoten niku berawani turu ning masjid. Wedi. Yang berguna apa? Pada dasarnya semua orang takut mati. Pada dasarnya semua orang takut mati. Makanya simbol-simbol kematian sangat menakutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula yaumin ing dalem saben dina mahrotin kelawan pirang-pirang ambalan. Yastabimu haling langgengake sapa Robi bidalika kelawan mengkono-mengkono yang namu fi dikrol mauti ing iling pati. Lah kok gawe kuburan nak bengi gawe turu lha napa ben eling mati ben ora kedunya. Wa kanalan ana sapa Robi iku yaqulu ngucap sapa Robi lau faroko lamun misai apa dikrul mauti eling pati kolbi ing ati ingsun seandainya hatiku tidak ingat mati saatan ing dalem sak jam wahidatan kang siji lafasada mongko yektine rusak apa kolbi. Kalau 1 jam saja saya tidak ingat mati, maka hancurlah hatiku. Maka orang mengucap sapa mutarifun Ibnu Abdillah bin Sahnun, oh sakhiri, inna hadal mauka, setuhune ikilah kematian. Iku kota musuh teman-teman terkadang nyegah apa hadal mau ala ahli naimi ing atase wong ahli nikmat naimahu ing pira-pira kenikmatane ahli naim. Wong kuwi senajan nikmate akeh nak eling mati rasane jadi sekurang, rasane jadi hilang nikmati. Fatolabu fatlubu filaman fatlubu mongko padha golek ana sapa sira kabeh nak iman ing pira-pira nikmat. La mauta kan ora ana kematian iku maujud fihi ing dalem naim. Ngendi kuwi nikmat sing ora ana matine? Ya nikmat ning akhirat. Nikmat ning dunya satu ada titik kulminasi, ada titik jenuh. Bakso mungkin makanan kesayanganmu. Tapi nak kowe mangan bakso 10 mangkok langsung ya kowe jenuh. Kowe keken. Ngombe ya ngono. Minuman seenak apapun di dunia ini ada titik kulminasi, titik jenuh. Titik jenuh. Wah ngombe terus ya jenuh.
nganti bendino. Ngaji kan ya. Ngaji enak kaya ora terus ya mulai kok ngantuk. Mulane jendek. Mulane kula nak khotbah kuwi ora tau suwe, rata-rata 7 sampai 10 menit. Lah napa? Nah, tak delok isih do Jumatan yo jendek ngrungokke khotbah. Rata-rata 1/4 sampai separuh dari mereka tidur. Eman-eman omongku ora sah suwe-suwe. Ben ora do tuh. Nak perlu sing teko keringan mlayu-mlayu man rakyat akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kala kan ngucap sapa Umar bin Abdul Aziz. Li ambasa tamari Pak Ambasa, nama orang ini. Akhir ngekeh sira. Zikrul mauti eling mati. Fa in kunta nuli lamun ana sapa sira iku wasi al aisi jembar pangupa jiwane. Jembar pangupa jiwane iki maksudnya usahane serba lancar. Dagange untung terus. Cara tani yo panen terus. Cara pengusaha yo ora tau rugi. Nah, ngoten yo cara sampeyan pegawe ngono yo karirnya selalu naik. Nah, ngoten niku. Niku maksudnya wasi al aisi, pangupa jiwane luas. Nah, wong Jawa istilahane pangupa, mergone golek upa. Jadi wong Jawa niku sopan. Orang golek sego, nah sego sak lakul. Upa kuwi sing kececer niku to. Sithik-sithik siji loro ke jenenge upa. Mulane arane pangupa, golek pangupa jiwa. Ya ora tekan sego sing kececer, sing penting kena dhewe sangu urip. Niku wong Jawa sopan. Orang kerja golek pangupa jiwa. Nah, rangono lain istilahke napa? Nyambut gawe. Jadi bondo dunya iki namung nileh, nyambut iki nileh. Gawe iki digunakake. Jadi nyambut gawe nileh. Jadi duit iki namung nileh gawe apa? Beres kerja anakku, gawe kok kedelan, bojoku gawe gede, omah. Tapi nileh nyambut. Jadi apa? Jadi nek aku mati wis bali meneh kabeh. Mulane istilah nyambut gawe, nyambut damel, nyambut gawe, damel kuwi digunakake. Iku saking sopane wong loro. Lha Yakub mongko nyumpekake apa zikrul maut hu ing ais alaika ing atase sira. Nak kowe eling mati senajan rezekimu lancar, rasane dadi sempit. Wa in kunta lamun ana sapa sira iku baital aisi, sumpek pangupa jiwane. Ya ana ta wong sing nyambut gawe tapi tetep rintel ya hasilé namung semono. Direwangi kerja luar kota ya kalah karo wong sing kerja ning omah. Direwangi luar negeri ya ora hasil apa-apa ya barat larat ngekol aisi wasaan monggo jembarake apa dikrul maut hu ing ais alaika ing atase sira wa qala Abu Sulaiman wa alam bisawab wal Assalamualaikum warahmatullahi